monggo sareng-sareng maknani Shahihul Bukhari. Ya, akan kersane Habib Bidin Al-Kaf, Habib Muhammad Bakil, Habib Bakar Al-Idris dan Habib Alwis dan ingkang kula hormati. Niki sing waos Habib Abdurrahman Segaf. Niki murid paling mangkel nomor dikongkon ra kenek wong Habib. Jadi kula nak dicucuk murid kula sing Habib bingung. Nara nyucup Habib ora sopan, nyucup wong Jawa dicucuk Habib. Daripada bingung ora usah salaman. Tapi mun pinter niki Habib Zain Al-Jufri ini mulai alit. Nggih santri kula niki sing jarene kula alim barokah jeding kula nate dienggo dus-dusan piyambake. Tukang nyemplung jeding. Kula badhe maos hadis sahih dengan pemaknaan sing luar biasa. Terus kula suwun sing ditakdir ora pinter kedah bangga. Hari ini kedah bangga. Mergo Nabi namung dawuh mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Maksud kula ngeten, kula niku nak tahlilan dipimpin Abdurrahman Segaf niku bingung mergo tambah fikuli lamhatin wa nafasin sak teruse. Ku nak nganti dadi ajaran wong ape mati ra sida perkarane la ilaha illallah fikuli lamhatin. Dadi mulane bodho iku penting, kersane ilmu niku mboten repot-repot. Mboten iki tenan, mboten guyon niki. Wonten ilmu niki Al-Kaf niki. Kula baleni malih iki. Sing didhawuhna Nabi itu mengikat. Sing didhawuhna Nabi mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Tapi nak kabeh kiai iku maca al-mazkur bi kulli lisan, al-ma'ruf bil ihsan. Iku wong ame mati ra sida ya, perkarane ngapalno. Fi kulli lamhatin wa nafasin satrus. Ini nggih tahlilan mawon nggih aja dienggo napa? Mati. Mergo nek dienggo mati ku dadi repot. Buat niki mboten guyon tenan. Jadi saya sering baca teng Syurahul Bukhari, penyarah-penyarah Bukhari mau teng kitab-kitab katal. Itu diantara kelebihannya sarah. Itu Nabi kalau ngendikan itu harus ditafsirkan dengan seluas-luasnya. Misalnya nyon sewu Nabi ngendikan mangqala la ilaha dakhalal. Tapi Nabi piyambak khina tufiya khina qaruba ajalu. Ketika Nabi meh wafat, bahasa alusinu intaqala ila rafiqil a'la. Nabi mboten ngendikan la ilaha illallah tapi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Napa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Nggih kula baleni malih nggih. Nabi kan sing ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Tapi Nabi piyambak ketika badhe intaqala ila rafiqil a'la niku ngendikane Allahumma ar-rafiqal a'la. Gusti kula siap kepanggih jenengan nggih niku zat sing ar-rafiq banget welase. Al-a'la sing luhur. Akhir ulama nyimpulno, cek kowe muni Allah Allah nggih angsal, muni subhanallah nggih angsal, muni alhamdulillah nggih angsal, urip lara kabeh wae kok alhamdulillah meh mati. Niku nggih angsal. Mergo maknane la ilaha illallah iku semua zikir sing ning kono nyebut agunge Allah niku cukup nggih sangu napa? Mati. Niki penting kula aturaken kersane jenengan ngertos teng Syurahul Bukhari diantaranya disebutaken Nabi piyambak sing ngendikan mangqala la ilaha illallah badhe wafat ngendikan seperti Allahumma ar-rafiqal a'la. Sebab niku wonten niku ya bidin kiai ku fanatike kapundhut Jumat ku ora karuan. Niku rubahe gara-gara kula nyek. Wah, anggere crita ngrono wong kapundhut Jumat oleh kepengin tenanan. Marine arep-arep Jumat niku kula gojlok. Tapi sing ngendikan fadilah kapundhut Jumat itu kapundhute Senin. Akhirnya ganti haluan. Ya wis sedungakno aku mati Senin. Masalahnya kutub Said Abdul Al-Haddad kapundhute Selasa. Nak ngono Selasa Gus. Imam Bukhari kapundhute dina Setu. Akhirnya dia bingung, ya wis kok sak mati-matine. Sementing aja wayang sarapan jare tiang-tiang niku. Kula nu gadah kanca kiai tunggal teng kampunge. Niku senenge ra karuan. Niki kebetulan Jawa Timur dadi ra direnes. Wong mati ya dekne, wong sunat dekne. Opo ae dekne? Lumayan kan 50-an ping sekian peristiwa. Manakipan ya dekne. Niku nanti seneng ya. Seneng banget mergo kiai tunggal dadi hasilnya ora dibagi-bagi. Suatu saat pas tengah-tengah seneng iku wae tengah-tengah sarapan dikabari ono wong mati. Pagi mulu suwe-suwe sadar jebule dadi kiai tunggal ora enak. Angger badhe lunga ora wani mergo wedi nek nang mati ya apa ora wani.
Ternyata di kiai pesaing enak. Sak kampung kiai ini 10 kan ke lunga ya bebas, tapi hasilnya dibagi-bagi, tapi kan rati. Berarti dia eling ya. Eling ya Allah Gus. Pak mati kok wae sarapan kok gelem ra gelem lakone dekne wong kiai napa? Tunggal. Terus tadi kiai tunggal iku plus minus no. Terus niki cerita rilek-rilek tapi jenengan kersane ngertos. Wau kula mun matur ya Amang, istihad itu nak bener itu ganjarane loro. Ajron itu ganjaran itu upah sing saking Allah Taala. Nak gonta-ganti pilihan itu ujrotan untuk opah loro berarti. Wong dhisik milih iki bariku kok ganti, mboten falahu ajron tapi falahu ujrotan. Untuk napa? Untuk bayaran loro. Terus nek teng hadis iku falahu napa? Ajron. Jadi istihad niku nak bener diganjar loro ganjaran lho. Tapi nak napa? Sakniki kok beda pilihan gonta-ganti iku bahasa Arabe iku falahu ujrotan. Ini apang sih jenis niku jenis falahu ujrotan. Lah nak pindah-pindah telu berarti falahu salah satu. Nggih pokoke masalah dunia digawe biasa mawon mboten akidah. Sementing milih pangeran, milih Allah Rasul, seneng damai mergo perintah Allah Rasul. Dados di bab-bab sosial kalau cerita gini tes ngaji Bukhari, saya tidak melenceng dari tema Bukhari. Wau didawakan ketika Sayyidina Umar itu koruba ajalu, ini wau diwawasalan Habib Hamid. Ketika Umar itu Sayyidina Umar koruba ajalu, itu ditanya sama orang-orang. Dan penanyanya itu agak provokatif. Penanyanya ini agak provokatif. Oh dia, kalau wocok ke kersane jenengan ngertos nak kalau gawe-gawe ini. Mboten kersane mboten. Teng mriki nomorotul hadis itu 2203 nomor hadis ini. Qila li Umar ala tastakhlif qal astakhlif. Faqad istakhlafa man huwa khairum minni Abu Bakr wa in atruk faqad taraka man khairun minni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados Sayyidina Umar itu pernah didatangi seseorang yang agak provokatif. Andaikan orang itu ro'il honam, orang yang menggembala kambing, kemudian dibiarkan di hutan tanpa dia jaga, itu mudoye enggak? Orang ini menyia-nyiakan kambingnya enggak? Ya iya. Makanya jenengan sekarang harus nunjuk pengganti jenengan itu siapa. Orang kok mati mawon bablas terus gak mikir nopo, umat gak mikir rakyat. Tapi nopo dawuh Sayyidina Umar, kalau saya menunjuk khalifah, maka itu pun pernah dilakukan seseorang yang lebih baik ketimbang saya, yaitu Abu Bakar. Abu Bakar kurba ajalih nunjuk Umar terus penggantinya. Dan kalau saya tidak menunjuk pengganti saya, maka tidak menunjuk pun itu pernah dilakukan orang yang lebih baik ketimbang saya dan lebih baik ketimbang Abu Bakar, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu buatan nunjuk penggantinya. Tenggene madzhab ahli sunnah wal jamaah. Artinya di bab-bab sosial itu kalian Nabi tidak meleringan mawon. Karena masalah sosial itu akan bergerak. Ya izin itu putih-putih ngaku santri kulo, tapi nak pilihan-pilihan ini buatan. Oh, piyambake gak ada objek piyambak. Oh, tenurut, mesti buat tenurut lek kulo. Gak ada hitung-hitungan piyambak. Falahu ujratan wa. Ya amang nggih sami meniki khusus lagi, pokoke bapak wonten mboten nurut kalian. Kula nggih mboten kepen dituruti masalah-masalah ijtihad. Dawe Izzuddin bin Abdissalam itu ngeten masalah ijtihad. Selain masalah tauhid, saya ulang lagi, selain masalah tauhid itu Allah punya sudut pandang yang bisa membatalkan hukum-hukum sosial. Niki cerita sampean aja anut santri-santri ini. Wonten kiai ini khusyuk ora gelem di santri ayu, ya ora gelem di jamaah majelis taklim ayu. Sering-sering elek-elek. Lah sing kiai kaya Zain niku seneng sing ayu, normal lah nih ya Pak. Zain niku santri kula mulai alih. Tak kula niku mboten cocok sekalian kiai-kiai sing ngaji kalian tiang-tiang ayu, fitnahe gede. Mari sahabat, mari ngene-ngene. Tak takoki deh. Kowe ora disusul sahabat, sahabatmu dosamu ngenyek. Lah nak santri elek Gus, merongos kan gak sahabat. Sahabat yo dosa iki, ngenyek wong merongos iku yo dosa. Akhirnya nak ngono lah nak santri loro Gus berarti dosane loro. Nak ro sing ayu sahabat, terus sing elek ngenyek. Berarti agak ganjaran blas. Ya mpoh urusanmu. Jadi masalah ijtihad itu gak kena ditebak. Kowe di santri ayu mungkin gak di dosa ngenyek, dosane sahabat. Di santri elek ora dosa sahabat, dosane ngenyek. Yo nana ya iki kiai ini cerita ini kan latihannya ini Abdurrahman Sekap nih. Nah IE mulai lahirnya ini latihan be kula.
Wong santri kula mulai alit. Ana wong gak gelem kancanan wong sugih. Ya bidin alasane nak kancanan wong sugih iku marai ning hadis-hadis Nabi wa yuhibbul fuqara ngene-ngene. Kancanan wong melarat terus. Tak takoki kenging napa jenengan kancanan wong melarat terus. Jare niku Gus, nak kancanan wong sugih iku mari tomak. Jebule tak delok kancanan wong melarat iku mergo kena nggo kongkonan ya. Dikongkon ngalor ngidul. Lah kancanan wong sugih gak wani. Kan gak wani ya ngongkon bupati roan, bupati ngecet. Tapi nak supri-suprian kena ya digo. Jadi intine nak masalah sosial lu kabeh masalah. Mulane dawuhe Nabi diwarai pangeran nak masalah sosial wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mataun ilahin. Asal dunya masalah sosial politik wa sosial ekonomi orang mesti kabeh asal jenenge dunya. Jadi eling-eling dadi masalah dunya masalah sosial iku orang mesti kabeh. La'allahu fitnah. Kayak kancanan wong sugih kadang ya tepak enak dijak bangun pondok kena. Kancanan wong melarat jebule ke malah otoriter. Mbok kongkon roan terus bengi jek bokon mijeti. Jadi gayane kancanan wong melarat jebule memperbudak. Ora jelas kabeh. Gayane wae kancanan wong ayu jebule amen ngenyek mrongos gendut. Wonten iki cerita. Lah iku masalah istiadat. Dadi masalah istiadat kados kula enten ngaji mek jenengan. Kula bentuk ganjaran ora ya ora roh ketok ya ora. Mereka nak malaikat cara pandang ini bahaya piye itu wono Habib malah dekne sing mulang gak sopan ya soalnya gak untuk ganjaran tapi soalnya malaikat cara pandang bahaya capek nurut kon mulang ya mulang kon bubar ya. Masalah sosial itu betul jelas masalah sosial itu betul jelas karena ya sosial jadi ya sosial makanya muamalai Nabi teng pangeran agar masalah sosial itu nggih mboten konsisten dan itu enggak apa-apa. Wonten nabi asmane Nabi Wah Yahya niku seangkatan kali Nabi Wah Isa. Sing sitok nu ceria. Ibadah ceria, kesehariannya ceria. Digojlok mek nabi-nabi sing khusyuk. Mali araka dohikan ka'annaka ta'manu min makrillah. Aku ro koyo amen guyu men guyon kaya-kaya ora ana azab, ora ana suhtuwah, ora ana makruwah. Terus sing nabi sing senengane guyon niku gojlok mek nabi sing merengut sing mali araka abisan ka'annaka taqnatu min rahmatillah. Wong kok merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Dan itu terus akhirnya dadi khauf kalian apa? Roja. Misalnya cahi lho sing teko-teko merengut kaya orang pangeran kan tersinggung. Bocah kok kaya-kaya aku ora Rahman Rahim wong kok bagane merengut. Nah tapi nak misalnya guyu terus bocah kok ora roh aku sadidul iqab. Lah itu kan ya sudah seperti itu masalah sosial. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim tapi ya wa anna adabi wal adabul. Terus wonten istilah khauf kalian apa? Roja. Wonten tiyang niku nak jamaah kok ngarep terus. Mosok dipanggil Allah kok terlambat. Jamaah sof awal terus. Yo kesane iku musyaroah ilal amri. Ilal khairat. Tapi dekne kesaingan wali sing nak jamaah kok guri. Wali takok lha kowe kok guri jare. Aku iku ngrasa ora sopan. Sawangane kok sok-sokan pareg kok ngarep. Dadi kangkang biasa jamaah kok guri tak golekno dalil. Jadi ternyata dekne kok guri niat sopan. Kok sok-sokan pareg. Kayak duwe orang dalam saya. Jadi ning masalah sosial itu hukum malah nih masalah istihad itu sing di luar tauhid, di luar akidah itu nak salawe jek digan. Kula niku ya bidina ana santri kula alumni kok mesra mbek bojone, sering sowan kula mbek bojone mesti kula amu. Mesti ke cara bener. Wong kok mesrane ngono mbek bojo. Tak Gus kok saged. Wong nak terlalu mesra mbek bojone mesti ke lali mbokmu. Jatahe ngamal mbokmu tuku beras entek go wedake bojomu mesti apa. Lah tapi misalnya ana santri kok ora mesra mbek bojone kok pegatan golekne bojone iku ya repot. Kira dadi pri, milih mesra ta ora kan ambek bojomu? Ah ora ngandel. Mesti mbok iku mbok mahabbah iku. Rai rezeki pas-pasan seneng bojo mesti efek donga iku. Efek jampi-jampi iku mesti. Sekali sadar mesti ngamuk yakin. Mesti iku. Ya nak dongane sementek
isi meneh. Terus masalah-masalah masalah sosial malih. Nabi lu nak mesra kalian Sayyidah Aisyah, nak ngundang nganti ya Khumairah. Khumairah itu putih kemerahan atau merah. Nak bojomu yo ora iso diundang Khumairah ngirenge ngono. Ya dadi yo mesra tenan. Dan Nabi itu nggih ngalami hal sing normal, badhe kapundhut normale tiyang. Meskipun Nabi itu orang spesial, tapi ning muamalah keseharian kados umume tiyang. Badhe kapundhut nggih panik, umum panik nggih kepengin para garwa sing paling ayu. Pani Sayyidah napa? Aisyah. Ketika neng Umay Saudah kita tambah lorong, Saudah ora pati ayu sampai pamit. Saudah tahu diri, jatai Saudah dikekno sinten Sayyidah Aisyah. Terus normalit yang badhe kapundhut iki pengen ketemu putrine, nunggu Sayyidah Fatimah Az-Zahra ditimbali. Tapi ning bab Nabi sebagai orang spesial, itu rungono pri. Sayyidah Aisyah ku ayu banget, perawan. Jajal turu terlentang ning ngarepe Nabi. Tapi Nabi dengan kelas sosialis yang Sayyidul Khalqi sholat itu terusno ya. Lagi bojomu elek ra mbok terusno. Kira-kira bojomu rapati ayulah. Wae sholat terus turu terlentang ngarepmu. Kowe milih sholatan. Mboten bojone sing rapati ayulah. Jawab ya. Oh tenan. Terus Nabi itu Sayyidah Aisyah ayune ngono, terlentang teng ngarepe. Ketika dengan kelas sosialnya sebagai Sayyidul Khalqi niku dibaro ya malah dikan mirip dari ini ata'abbadu li rabbi wonten sing maca ata'abbad li rabbi aku baro le aku tak salat wae. Febri misalnya bojomu ngajak terus kowe kangen pangeran milih ndi? Milih ndi? Bere santri musik tapi balik niku wah hadisnya wafi buti akadikum sedekah mesti coba apali ku rai-rai ngene iki ya apale hadis-hadis ngono lho niki guyon ibadah timbang sampean guyon ngenteni di dhuwit malah materialistik pokoknya zaman akhir hadisnya inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jaron somben umatku sing pilihan nak sing guyu banter mergo bukti syukur apa bukti syukur aku nangis ora wali guyu wae ya orang ana dadi Sayyidah Aisyah terlentang niku malah didhawuhi kalian kanjeng Nabi dari ini ata'abbadu li rabbi barno ya aku tak ibadah kowe ora ngarep bojo rapati ayu wis ora kok bertahajud apa meneh ayu anyar wis ora ngarep tahajud yakin ora ngarep. Jadi neng bab-bab sosial niku nggih semua orang-orang pilihannya Allah itu ya tidak konsisten. Karena sosial ini tebakannya susah. Nabi itu suka ngasih fakir miskin, tapi ketika nyuwun sewu iku jadi menena bubukkan dan tidak mendidik. Niku Hakim bin Hizam riyen nak ngelem Nabi wong apian, angger aku njaluk mesti dikai, njaluk dikai. Tapi ketiga keempat Nabi Hakim donga iku ngene. Nak wong tukang njaluk iku ngene. Walhasil terus Hakim bin Hizam niku demi Allah saya tidak pernah minta lagi. Mergo ya repot. Engkau dibakukan tidak ngasih ternyata dia butuh banget. Dan hari itu kalau tidak kamu kasih tidak bisa makan. Mbok kae terus engkau nang dadi mental orang merga. Itu masalah sosial itu kan. Mulane kula nu dikenangan, ya bidin iki lho cerita. Wonten preman nembe tobat ya. Wonge sik tatonan, preman. Adzan ning masjid, ya kadang saenake dhewe. Sitok kiai muni ojo wong masjid kok nyuwun kaya kurang muadzin sing soleh wae ngapang iso nyanyi tapi nek sing apik terus ngupahi barang pang biasane pang rada repot masalah itu buat opah akhirat bang tenang ora usah tersinggung biasa wae tapi nak cara bapak preman terus dadi tukang adzan iku apik nak menawa barokah adzan terus isin meneh dadi preman. Kiai liya nentang wong masjid kok diadani. Cara sampean dadi kiai milih sing ndi? Lha itu masalah istihad. Ya tak baleni nek. Gak ben sampean ngerti dawuh Nabi nek istihadku salah untuk ganjaran siji lho ya mboten kok nanggo pikir nomor 1 ganjaran siji. Nak bener untuk ganjaran loro. Nak bener banget telu ora ono.
Yang cara bapak yo keben nak menawa barokah adzan terus ape maksiatne isin. Sing kiai iki bagian khusuk yo aja wong masjid kok koyo ora ono wong saleh wae. Lagi-lagi ini masalah apa? Istihad. Jadi istihad itu yo istihad. Makanya di bab istihad niku dawuh ulama usul fikih ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Karena nggih mirip-mirip. Lan kula niku nyuwun sewu nak diundang pengajian-pengajian dhewe jarang gelem. Mergo pun kathah sing purun. Umpama kabeh ra gelem kula gelem. Kula nak teng pondok kula niku makmum. Umpama rata-rata kiai kok makmum, kula dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi. Karena kalau semuanya jadi imam nanti dikira syarat sahnya sholat itu imamnya harus kiai. Padahal Nabi ngendikan shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Makmum sapa? Lah niku istihad. Tak balen niku. Jadi istihad itu napa nggih angel-angel gampang. Wonten kiai, wonten wali niki rasa nut tapi niki rada berat sampeyan anut. Sufyan Ats-Tsauri ku wali, senengane nekani jenazah sing teko untuk sithik. Nak sing teko akeh dene ra gelem. Ditakoki, lha kene apa kok ngono? Angger sing teko akeh berarti zaman urip kakean mudahan, mulane kancane akeh. Kabeh diani. Ora jelas mesti wong iku sing. Tapi ono ulama wali sing model nak sing teko akeh berarti kancane akeh. Nak kancane akeh berarti sosiale apik. Tapi nak Sufyan Ats-Tsauri gak. Nak kancane akeh berarti mudahana. 01 yo nggih, 2 yo nggih, 3 yo nggih. 4 yo nggih misalnya. Milih ndi cara sampean sing ahli curiga. Lho kan ora jelas. Kanca akeh iku bukti kowe apian apa bukti murahan ayo kan gak jelas. Sosial lho masalah. Boleh beri supri misalnya terus dhisik zaman rong pati soleh. Pacar akeh bukti ganteng apa bukti ora di komitmen misal. Ora jelas ora ganteng ora. Artinya masalah sosial itu gak jelas. Tak balen meneh, kanca akeh iku bukti apian apa bukti murahan gak di prinsip. Ora mesti masalah sosial. Wonten tiyang sepuh dihormati kalian Sufyan Ats-Tsauri mergo sepuh berarti ibadah akeh. Ana kiai sing gak yo judu sepuh masih ate wis sawi ku mesti. Padha mungkine. Nggih mboten. Nah, mulane ning bab istihad iku nak bener gajarane loro, nak salah gajarane sitok karena masalah sosial. Kalau saya mut kalian dawuh bapak, ono kiai wis sepuh men dadi imam dilem. Iku istiqomah jare bapak. Mbok istiqomah mbok digenti. Wong akhirnya akeh alumni pondok nganggur mergo sing tuwek mau digenti ora ana kaderi. Ora mesti kabeh masalah sosial. Lha iku sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah sitok. Sebab iku masalah istikhlaf niku Nabi boten istikhlaf, boten menunjuk. Abu Bakar nunjuk. Terus Dewi Umar, nak aku nunjuk ya ana sing tak nut, ora nunjuk ya ana sing tak nut. Karena masalah sosial itu boten usah jenengan bakukan. Ndak usah napa dibakukan. Mergo masalah sosial wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mataun ilah. Bahkan Nabi piyambak nih masalah sosial ngendikan aku iku nabi, tapi wa ma adri mayuf alubi walabikum. Nabi rak kekasih pangeran. Iku perang Uhud kena diparingi kalah mbek pangeran. Mergo dawuh pangeran, lah anak kowe menang perang mesti tak paringi menang, berarti wanimu perkara tak jamin menang. Perangem krana perintahku, mbok menang mbok kalah pokoke berangkat. Kaya kowe ngiyai no ya nak tepak ya kiai terus, nak ora ya ora suwe. Engko ngiyai neh. Pokoke masalah sosial boten jelas. Jadi ning bab-bab sosial kula suwun nggih sing seneng mawon. Nggih sing seneng mawon kabeh niku kersane Allah Subhanahu wa taala. Sing penting mboten maksiat. Ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amra ini ilakhtara aisarahuma malam yakun isma. Karena masalah sosial niku napa nggih tebak-tebakane angel. Wonten tiyang nggih bidun senengane sowan kiye. Baru sowan Mbah Mun, sowan kula mengke sowan Mbah Mus. Pertama dipuji apik, wong kok seneng silaturahim. Bareng takokno bojone, "Pancen mboten seneng teng omah, Gus." Enak sowan kiai entuk sangu ya. Waduh, matekno wong. Kene sampe husnudzon jebule.
Pokoknya repot masalah. Ya Supri seneng ning kene mulya ning omah malah kon isa-isa. Tak jare bapak ngenten Pri, tak terangno madhabe bapak. Wong kabeh iku rata-rata wae bojone wedi. Lah nek wong awam jenenge ngopi, penting ra ning omah. Lah berhubung kiai jenenge silaturahim. Tapi niate padha. Sepenting ora ning omah niku. Pokoknya intinya ini kalau suwon sing seneng, terus Nabi piyambak itu seneng, pokoknya nak wonten ketemu tiang tolkoti wajin, basyasa, pokoknya asik. Gini sepudi, ini zaman akhir. Dosane wong guyu paling banter uraan. Tapi nak dosane wong susah, nak meleset itu gak rido bek kodok, kotor. Tak balen malih. Dosane wong guyu paling banter uraan. Iku nak hitungane uraan, nak krono syukur apa-apa. Tapi nak dosane wong merengut, sekali meleset itu ora rido bek kodok. Padahal ancamannya malam yardo bi kodok iku fal yatub robban siwai. Wong sing gak rido be kodok kodarku golek pangeran liyane aku. Ijek ana neh wal yakhruj min tahti ardi wa sama. Aja manggon bumiku. Oh, bumi sing gawe aku merengat-merengut ae. Lho misale kula di omah terus digoni amang terus merengat terus gak bayar merengat. Kan yo mangkel. Kan kula ngombe kopi ini mesti mbek guyu. Nak merengut gratis menengot. Jadi sokai urip sing seneng. Pokoke dawuh Nabi inna min khiyari ummati kauman yadhakuna napa jahron tapi min saati rahmatillah. Ora krana arogan tapi mergo yakin rahmati Allah jembar. Karena sampean makome nangis ki monggo. Tapi ku iso nyerempet ora rido mek kodok. Kabeh wong sugih aku tok sing ora, kabeh wong bojone nurut aku tok sing ora. Gremeng mbek pangeran. Nek kula krungu omongane atine tak terusno kabeh wong bu swarga kecuali kowe kamu. Wong kabeh pangeran kok gremeng ngono. Dados kula suwun dawuh Nabi niku dicamkan di hati. Ternyata masalah, tapi nak istihad masalah akidah niku al-haqqu wahid, gak bisa. Kalau masalah akidah itu kebenaran hanya satu, gak boleh istihad dalam uluhiyah. Jangan-jangan yang benar itu Tuhan itu tidak satu, gak bisa kalau wilayah akidah itu ya, tapi kalau masalah furu', masalah sosial makanya panggil sholawatan, nak nyanyi itu yo ngerasa ibadah. Tapi misalnya wong Islam mamen kaya apang terus yang mulang bab idah sopo, yang mulang mustakhadah sopo, yang mulang aku masalah ngono niku takrir. Tapi misalnya kabeh kados kula mulang idah, mulang mustakhadah jelimet ngono ora ana nyanyine kok nak do teke panas. Nah, tapi nak misalnya terus sampean ngrungokno apang terus teke apa adem jenjet, takoki idah ngowah-ngowah, takoki mustakhadah ngowah-ngowah. Takoki iki Gus kula badhe umroh niki carane sepundi, misale ngeten-ngeten sepundi. Duka mboten nate ngertos kok. Kenangan kula ngaji niku ngrungokno Pak Apang nyanyi. Repot. Dadi ki setengah-tengah Bang, aku sing mulang ilmu kowe sing nyanyi. Nyanyi. Jare dene selawatan. Selawatan sing redaksine selawatan Bang. Lan aturi putih ku piye redaksi selawate. Dadi ya kadang ya selawatan, kadang ya nah pas turi putih masuk mensiahi sholawat uturi putih sesuai kok jadi aliran termasuk segote sholawat itu maksudnya tanya nyanyi ya nak pas lagu-lagu ngono jenenge nyanyi lah nak pas sholawatan ya nah nak kabeh barani sholawatan kok sing pas lagu-lagu misalnya apa nyanyi turi putih bariku nyanyi apa nih sing padang bulan wa min syihi sholawat ala rasulillah kama kola Gus Apang iku turi putih ya, ketemu ulama-ulama yang Mekah dia mau ngakeh. Oh ini guyon Bang, tapi guyonku tetap ilmiah maksudnya itu. Pernah itu aku lo tenang mawon jenengan damaran sepuh Bang, tenang ya pokoknya damaran sepuh, garansi sepuh ya. Terus kalau suwon ning bab-bab sosial ya jenengan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku didamel gampil karena kabeh wa in adri la allahu fitnatu. Misalnya nyun sewu Sayyid Hasan itu orang yang paling layak jadi khilafah. Tapi kalau beliau memaksakan niku geger be Muawiyah. Itu kan orang berpikir
kalau saya memaksakan ini geger karena kelompoknya Muawiyah dan nerima, Sayyidina Muawiyah dan nerima. Akhirnya Sayyidina Hasan memberikan itu ke Sayyidina Muawiyah. Tapi cara berpikir Said Husain nggak mau membiarkan orang yang berhak nggak mimpin. Lagi-lagi masalah-masalah sosial itu mesti beda, sudut pandangnya beda. Itu sekunane kuno. Sahabat Jabir ya Ahmed, sahabat Jabir itu nak sholat itu nganggo pakaian paling minimal. Cara Jawa itu sarong dicancut nonton gulu ya, terus sholat. Ora pakai serban, gak pakai baju hem. Ditakoki lho jenengan sahabat senior nak sholat kok ngoten. Ben wong roh nak ngene iki wis cukup dadi sholat. Mulane terus ditemukan sementing sholat nutupi aurat. Andekan dulu semua sahabat itu kok sholat, jubahan, serbanan, minyakan, adus nanti itu dikira syarat sah. Kowe ra iso satpam ra iso sholat, polisi ra iso sholat, pabrik pekerja ra iso sholat, mergo kudu salin sik ini itu. Paham ya? Jadi asal istihad itu produknya mesti bagus, asal ikhlas berarti yang asal napa? Ikhlas. Nabi ya, Rasulullah SAW niku yang mengajarkan al-ajru bi qadri ta'am, napa al-ajru? Tapi Nabi ketika tawaf niku tofa rokiban, napa tofa? Padahal pas itu sehat, semua ulama sepakat Nabi pas itu sehat. Andekan saat itu Nabi kok ikut jalan, waktu itu ashabu Rasulullah yatufuna musyatan, semuanya tawaf itu jalan. Tapi Rasulullah sendiri naik unta rokiban. Andekan saat itu Nabi kok tawaf rokib masyian, maka dikira syarat sahnya tawaf selain muter dari Hajar Aswad syaratnya harus jalan. Ini baru kayak Nabi berkendara ndak. Makanya fi'lu Rasulullah SAW itu kadang hanya libayanil jawas. Nggak boleh kalau nyuwun sewu cara kasaran ya, mentang-mentang kita ini orang terbaik terus melakukan ibadah kelas terbaik semua, nanti repot. Nah ini orang Jawa tiru, yang kedua Jawa tiru. Kabeh sahabatnya Nabi ku qiyamul lail, cara bahasa NU traweh. Nabi hanya hari keempat kelima terus boten. Lha umpama Nabi traweh berdoain. Baru kayak Nabi boten traweh hari keempat lima, tetap diketahui kalau itu sunnah. Menang terus buat jajal, wah aku niru Nabi orang. Tapi apapun itu nih bab sosial kayak cocok ra cocok harus kamu dengarkan supaya hukum itu sesuai konstitusinya. Kalau traweh itu tetap apa? Sunnah. Buktinya Nabi lam yakhrut fil yaumil khamis fil yaumis sadis. Dan ketika sahabat do kumpul teng masjid, Nabi isuk miyos, aku yo ngerti kayak ngenteni aku kabeh. Tapi umpama aku melok, engko dadi fardu. Dadi hal-hal ngeten iki butuh ngaji, mboten butuh nyanyi ning bab-bab ngeten. Tapi ning bab-bab tertentu niku jenengan kan sumpek kan? Nah niku butuh nyanyi. Ya Bang, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.